Ginawa. Cok, ngene. apa ngono Pak Babin? Nyapa? Elek dakrel sampe dibungkus adalah ngene. Meneng to. Ya ora. Kok ki peran kok peran oh iya iya. Terusno. Ning kuning. Modele sun gandoro. Kowe mang ya pamit bojomu to, Le. Sampean kok pasrah to, Mas? Pasrah piye wong ya tuh iki anakku jane iki. Aku roh, iki kok bar kita didol. Biyen dhewe anak kluthuk ya lho ditangkep Hansip. Dadine Suwira kepethuk, Mas. Lancir kuning ginawa liyan. menenge kowe iki engko tak dadekne arep penangsang Le. Kowe iki ngene lho Le, kon kowe iki ngene dupeh kowe iki anu. Ayune wes ora. Wes ora. Piye ta? Apik ta? Lah aku lho perias. Iki jane ketoprak apa Mr. Sarminto? Ayo kowe nembang. Nembang. Piye? Piye? Penonton nang guyu mesti dandalane elek. Ya ora. Wong ki lek penonton guyu tegese masuk karo rias kuwi Lah demen. guyu ganteng kok guyu. Mas, coba jenengan madhep mriko ibu-ibu ini kan. Ganteng nggih, Bu. Oh nggih, penting eleng dan sen ya Mas ya. Enak juga. Ya aja. Malah kaya limbat to. Oh, wane ya nanu. Mas ki nyun didandani Mas saiki. Wes kowe bawa sik jajal. Inten-intene pun kaki. Jajal. Ning kuning. Ning kuning. Neng kuning. Lancir kuning. Arep penangsang kok kuwi. Ginawa liyan. Janggute rasane Aku kok keri to, Mas. Kowe nyapa mbok ngonoke? Aku ora wani dempoke. Tuk, kurang galak. Aku tresno marang kowe, ngono no. Oh, karo aku. Iya no karo kono ngono dae arep penangsang kok. Aku tresno marang kowe, Cah. Waduh, suarane kurang gede le. Aku tresno marang kowe, ngono lho. Aku tresno marang kowe. Sentelek kowe jeneng. Tontonane ngene. Apik lho kuwi. Oh, apik ya. Gyotingne ya. Oh, antekku tak delok ning streaming omah elek, tak WA. Iya. Wes nek iki kebeturane. Nek Inten. Aku tak lip sync. Inten. Intenipun Kakang. Urung kok mangap iki. Dewe. Wondomu wis ganti le. Wondomu wis ganti ya ngono galak ngono. Iya bener apik. Arya penangsang apa? Kok ngono? Kowe iki dicontoni Mas Gonto. Halo penangsang ngono. Ngene lho tak contoni. Dadi kuwi lek dadi dapare penangsang. Ring. Lah iki lho. Ngene, sik nduk tenan nduk iki. Mas Gonto. Weruh kowe. Napa? Jipang Panolan geger karo pajak. Lho, dinten mriko Iya. menawi kautus panjenengan dalem kula ingkang batirit lampit bungat kimpul. Sik tak kowe dapuk apa? Mbok Kowe dadi apa? Wadya pajang apa? Sore. Pajang apa? Aja. Pajang. Nggih. Sultan Hadiwijaya ngilani dadaku. Nepak bun-bunane karo penangsang. Jembarne jajan Jipang Panon dadi dadekke jajaning pajang. Sultan Hadiwijaya kadukane kurang duga iki.
ing samangke menawi kula panjenengan paringi kapitayan ngadepi Kowe adudu kowe kluthuk kae soreng. Oh, Soreng kae tak pacak nang kowe ning kono kowe. alah ganti neh. Soreng Apa? lho. Aku ratu Gustimu. Wonten dawuh. Gawe weruh. Ngertos? Lho, apa? Tanggapan ta? Kowe iki dadi anak buahe Dereng mangertosi Gusti Adipati. Ya. Pajang Jipang Panulan bakat turut siting peperangan. Cekap kula ingkang badhe ngundulaken satru wonten ing Jepang Panulan. Sultan Hadiwijaya ngilani dadak. Cekap kula Kanjeng Adipati. Bocah sore. Lho piye? Tumpesan wong Pajang. Cekap Budhalo dina iki. Ngundulaken iki menika sedaya para kawula wonten ing Pajang. Kowe ingkang mangkato. Hei, Kowe iki soreng. aku yo kereng. Suara kereng no. Hei. Wong Pajang. Yen pisan tak kandhani kowe gelem nyawiji ning Jepang Panulan. Sepisan maneh aku ora bakal gelem nyawiji marang ing Jepang Panulan. Piye? Yen kena Piye? elekke kuwe bali yo. Kowe bali. Ora bisa. Bali. Ora bisa. Bali. Ora bisa. Sepisan maneh tak kandhani. Bali. Bali. Ora bisa. Ya wis, nginep ora? Lho, malah mbok nginep iki. Perang no. Yen kowe ra gelem nyawiji karo Jepang Panulan, bakal tak tumpes papistan motivasi. Tumpes kelon. Ing papan kene aku bakal sabelo marang kadipaten ing Pajang. Bentokke kowe aku sing tukane Pak. Langsung gasaan le. Piye? Mengenang sisa budaya dulu. Nyapa iki? Gasaan perang. Wah, ngedu berarti. Ora apa-apa tak tambahi sak yuta. Ya. Aja mung soreng sing maju. Mungsuhen prajurit saka ing Pajang. Kokean guyu kowe. Tentoke kowe apa aku sing tumekaning pati ning papan kini. Aja gawe wirang yen kowe dadi soreng ana ing Jepang Panulan. Niki piye? As, hai, oh, as. Iki piyen ahli niki anu Pak juarane kepruk sesa budaya biyen. Kondang-kondange Jogluthuk kali Joglo iki juara kepruk biyen iki. Kaya ngoten sampean tingalin iki. Drame lirih men piye to? Yuk. Wah, jan Joglothuk pacakanmu apik beleti wong. Wah, jadi kereng tenan iki. Iya. Oh. Aja tenanan lho. Sesek kok, Bos. Aja mung soreng siji, rangkep 1000. Aku ora bakal mundur. Hei, Kowe koprol lho, Duk. Kowe iso koprol apa ora? aku ndiki koprol cengol sik, Pak. Oke. As. As. Wis. Aus. Iu, Oh. apa iki? Aus. Eh, Ya.
Aku kalah. Loh, kok Lah kok ngaku kalah ki lho. hei. Loh, kok aku nyapo? Lah iso. Lho wis bar. Sing itu awakmu. Nggih. Diroyok wong lho. Aja. Lah apa? Belum dibayar ya? Lah sing kudu ya kono e. Kayak nanda. Lho iki Cinta. Oh, isek iki to? Iya lho, Bos. Cintaku Asa konyong-konyong kodong karo